Nuwun Bu. Yo Mai Momon. Ya, Mai Momon. Wah, gambar tenan kok. Bu Nunut inggih mriki nggih Bu nggih. Mai Momon. Nggih. Matur nuwun Bu. Keren kok. Kampung Riwil keren, Kampung Riwil. Lah kebon iki bangsane kebon. Ya. Itu syutingnya mau lokasinya kene tak mah. Ya. Ini mau sekitar kita.Det. Embuh, liyane embuh ra mudeng. Ano. Wis kelakon. Mbok apali kan kuwi, dadi mau mlebu kuwi. Parkire kene ya ta. Oh ngono tok. Merapa warna Mbak Istu bisa. Ndi? Harus sing kae. Lah kuwi wit talok iki wit talok, omahe Jolodet karo omahe anu jejer ya ta. Pinter ya sutradarane karo Kita adoh ngono. heeh, sutradarane karo penulis skenario ne. Apik. Wis ya.